Udah deh. Ayo, udah malam. Istirahat kita. Kamar lagi. Iya lagi mau ini. Udah istirahat. Ayo kan. Untuk ya. Aduh, ya Allah. Aduh, Kenapa sih, Dek? Mata nih loh. Kok jalan kok nggak nengok-nengok? Kok ngomongnya ngono to, Bang? Omongan miku lho ya kok kasar orang ngerti yo sing wedok tiba kok malah di. Wis mau saya cekel-cekel Bang lah. Wong saiki kok berubah tenan biyen pacarane kayak alus ngomongnya tiba-tiba Dek. Napa Dek lah saiki di mata-matake aku. Maaf loh, Dek, nggak sengaja. Aku salah ngomong loh. Turu kene wae, turu kene ora usah ngelengen aku ke. Maaf loh, Dek. Wes ora usah. Dek, aku minta maaf loh, Dek. Ora usah cekel-cekel, males aku. Kaya ngono kuwe pacaran karo saiki beda. Ngomong sengaja aku tadi ngomongnya. Aku mau. Dek, apa loh, Dek? Aku minta maaf loh, Dek. Duh, kayak mana ini? Halo. Dek, bukain loh, Dek. Dek. Oh, Dek, aku minta maaf loh, Dek. Ora usah ketok-ketok nang atas aku, Mbak. Bukain loh, Dek. Dek. Apa meneh? Iki nah wis turu jopo ae, ora usah apa kelon karo guling ae ke. Ora usah mlebu-mlebu meneh. Wis keloni karo guling kowe. Nasib. Oh alah, bisa salah ngomong laku tadi ini. Alah, nasib. Gak sengaja aku ngomong kok kayak gini jadinya. Terpaksa lah guling. Gue sing tak tiduri malam ini ya. Alah, nggak apa-apa lah.